Ya. Selingkuh lan dolan liyane kula tampar kurang ajar naga kini asring lena kula beling nyai terus karyane penyanyi Bapak Haji Sukron Suwondo Blitar ki mau sapa?
Ingkang setunggal menika Ibu Dwi Kurniawati, pesinden sing pernah kondang pada zamannya dulu. Oh, ngono. Ya. Bu Dwi Kurniawati sing sepuh. Oh, ngono. Ya. Kuwi mbiyen nalika dadi waranggana cilik isih SD. Tekane SMP pernah melanglang buana. Oh, ngono. Ya nderek almarhum Pak Mantep. Ya nderek almarhum Pak Anom Surata. Panjenengane Bapak Sunaryo, ya Pak Surono, pokoke dalang-dalang seluruh Jawa Timur lan Jawa Tengah wis nate didereki dening Bu Dwi Kurniawati. Oh, ngono. Ya, dadi tau kondang pada zamannya, heeh. Saiki dadi tumpakane dalange. Oh, ngono ya. Ya, terus sing siji wis tidak asing lagi tumrap warga masyarakat di seluruh Indonesia. Ya. Pesinden sing lagek gencar-gencare lan kenceng-kencenge no. Oh, ngono. Lagek kondang-kondange cara kembang kuwi lagek mekrok-mekroke. Oh, ngono. Ya. Genduk Dimas Niken Salindri saka ing kota Kediri, Jawa Timur. Oh, ngono ya. Kepara ndengi entuk penghargaan nominasi penyanyi Jawa apa Ken? Dangdut. Oh ya, tadi apa nominasi apa? Ngomong. Mikir di onane cek kabeh. Nominasi Dangdut Solo terambiar, Pak. Terambiar berarti terbanyak penontonnya gitu. Ya. Diraih oleh Dimas Niken Salindri dari Kediri, Jawa Timur. Mula tepuk tangan buat putra dari Jawa Timur, putra dari Kediri. Oh, ngono ya. Diakoni wong sak dunia. Iki mau atiku wis kaya entek-entek ana. Ngopo? Iki mau genduk Niken ki sore mau wis video call utawa VC. Video call kuwi lho maksude. Oh, ngono video call, heeh. Video call karo mboke panggung kuwi sapa? Ya Bu Dwi Kurniawati ki nalika sore mau ki jek ning rumah sakit tangane diinpus. Ya, heeh. Kena radang tenggorokan sing merga kecapean, merga kekeselan, heeh. Pripun to Bu, mengke kula saged bidal napa mboten? Ya, ya. Ning nyatane dengan sportivitas yang sangat tinggi bengi iki genduk Niken Salindri iso menghibur kabeh masyarakat ana ing Pagu Kediri kene no. Oh, ngono ya. Walaupun ora apik awake ning disemangat-semangatke, nyatane kiprahe suarane dinteni wong sak lapangan sing akeh semene kae. Iki mujudake konsistene genduk Niken Salindri walaupun bagaimana situasi kondisi awake ora fit utawa awake lagi lara ya kudu menghadiri merga nggondeli tembung saguh kuwi mau no. Oh, ngono ya. Ya luar biasa ya bocah iki. Luar biasa. Jadi pancen nek nuwun sewu kena nggih pelajaran wong lanang-lanang. Iki ampuhe Niken Salindri cah Kediri iki. Kuwi tidak akan lepas dari doa orang tua. Oh, ngono ya. Suksese anak kuwi mesti saka dongane wong tuwa. Aku ngerti, aku percaya nalika genduk Niken Salindri kuwi ana kandhutane Mbak Wiwin utawa ibune Niken Salindri. Kuwi bapake Pak Degleng, Pak Supono. Kuwi ora kendhat nggone ndedonga, tahajud pendak bengi, poso Senin Kemis ora leren, nyuwun marang purbane Gusti Allah dadi anak sing hebat, anak sing kuncara, anak sing solehah. Lah, ketika bojone utawa wong wedok ki meteng tuwek, wong lanang kuwi bojo lanang ya kudu melu tirakat, men duweni anak iso moncer kaya Niken Salindri. Ki pengumuman nggo wong lanang-lanang kae nek pengen duwe anak sing sukses, anak sing hebat, kuwi nalika bojomu ki meteng tuwek, kuwi tirakatono, poso Senin Kemis ora keri, tahajud ora keri. Lah ora bojone meteng tuwek malah ondolan. Dadi anak-anak wis angel diatur, angel ditata. Oh, ngono ya iya.
Mulai iki yang sangat luar biasa bengi iki nok. Ya sesuai karo kersaning para-para ingkang lenggah ana ing Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur ya yung. Tenan kok nok acung jempol kanggo Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur ya yang mengadakan pentas periodik utawa gelaring budaya wayang kulit kuwi digelar ana ing Jawa Timur kuwi wis marambah makaping-kaping ping pirang-pirang ya iya. Becik ana ing Ponorogo, becik ana ing Madiun, becik ana ing Ngawi ya. Malang keliling seluruh Jawa Timur dalam rangka pengembangan budaya. Mergo apa? Sing diarani perkembangan budaya utamane wayang kulit, kuwi pemerintah juga mempunyai peran yang sangat luar biasa dengan menggelar pagelaran wayang kulit kadidene bengi iki ya. Jadi pemerintah kuwi mempunyai kewajiban untuk melestarikan budaya, tidak hanya gembar-gembor. Mari kita lestarikan budaya wayang kulit yang telah diakui oleh UNESCO, tidak hanya berbicara ning dinyatake dengan nanggap wayang. Lah iki sing iso menyikapi hanya provinsi Jawa Timur, Jawa Tengah ora ana, Jawa Barat ora ana, Jakarta ya ora ana pentas periodik yang keliling wayangan di setiap kota. Ini hanya yang dimiliki oleh Provinsi Jawa Timur. Mula tepuk tangan untuk Provinsi Jawa Timur yang hebat. Kaya ngono ya ya. Iki lho sing perlu diacungi jempol. Kebanggaan bagi saya dilahirkan di Kota Lahar, Blitar, Jawa Timur, sing dipercaya dening Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Wayangane puluhan kali. Wis ping pirang-pirang kene wayangan. Ya, Provinsi Kebudayaan Pariwisata bola bali wayangan. Alhamdulillah aku entuk jatah ya mek iki tok. Ngono ya. Bilek ora ana dawuh saka panjenengane Bapak Muhammad Sarmuji SE MSI saha panjenengane Cak Hadi utawa panjenengane Bapak Muhammad Hadi Setiawan, anggota Komisi B DPRD Provinsi Jawa Timur, tangeh awake dhewe iso sowan nang Pagu Kediri nok. Ya, mergo panjenengane memilih dalang adalah awake dhewe Dwi Jolaras Indonesia atau disingkat LDII. DLI lah ya. Oh, ngono ya yang iya. Cak Hadi sing paring dawuh, dalange kudu kowe. Lah disurung lawan panjenengane Sekjen Partai Golkar sing ana pusat Jakarta, panjenengane Bapak Muhammad Sarmuji SE MSI. Ya yang ya. Sing mau paring dawuh wayang harus dilestarikan. Ya pejabat-pejabat sing duweni rasa kepedulian terhadap wayang kulit kaya ngene iki sing perlu disengkuyung lan perlu didukung luar biasa. Oh, ngono ya. Nyatane ndek wingi ning pusat Jakarta DPP Golkar ya wayangan. Wayangan dalange Ki Cahya Kuntadi. Sapa kuwi? Mbuh dalang kok ngendi aku ya ora kenal kuwi. Wong karo adine engko digilir. Tahun iki amake dhewe dipapanke ana ing Bulu Pasar Pagu Kediri. Cahya Kuntadi ana ing pusat Jakarta. Tahun ngarep digilir awake dhewe sing genti ning Jakarta, Cahya Kuntadi sing rene kuwi jenenge Adil. Oh, ngono ya yang iya. Padha-padha lek tepung karo Pak Sarmuji. Lek ku tepung wis suwe kok nok. Ya. Saya karo Cak Hadi Setiawan iku lek ku kenal ya wis suwe mergo padha-padha lek ngabdi ana ngarsane pepundhenku ana ing Kepuh Kertasana. Panjenengane Rama Widodo. Oh, panjenengane ya kepareng rawuh saha Bunda Yayu. Ket sore panjenengane rawuh ana ing kene mengestoni anggone pagelaran wayang bengi iki sehingga iso tingkas udane ora medun penonton bludak sing padha kepareng rawuh ngebaki lapangan Bulu Pasar. Oh, ngono ya. Ya ngestoke dawuh yen ngono. Ya. Kula matur sembah nuwun kagem Gubernur Jawa Timur yang telah memberikan peluang dan memberikan kesempatan kepada seniman-seniman asli Jawa Timur ya untuk menggelar budaya dan melestarikan budaya wayang kulit utamane. Oh, ngono ya. Ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya untuk anggota
DPR RI Dapil 6. Heeh. Menjani Bapak Sekjen Partai Golkar, menjani Bapak Muhammad Saramuji, SE MSI keparang rawuh wit sore. Ya, nate nimbali awake dhewe ning Surabaya nggih mben. Heeh. Ya, uga dhateng kantun Ketua Komisi B DPRD Provinsi Jawa Timur, Ibu Hajah Anik SPD MSI utawa yang mewakili, dhateng kantun Bapak Haji Kusni Mubarak SH MM MH. Ya, Ketua Komisi B DPRD Provinsi Jawa Timur. Ya, yang jelas panjenengane Bapak Hadi Setiawan utawa Cak Hadi. Oh, ngono. Uga menjadi Ibu Aulia Hani Mustika Sari utawa yang mewakili. Ya, anggota dewan. Bapak Haji Rafiq SHMH saha menjadi Bapak Haji Deni Prasetyo SE. Dhateng kantun menjadi Bapak Dr. Andes Haji Edi Paripurna MSI. Oh, ngono ya. Dhateng kantun sing kagungan bawat panguwasa ana ing desa Mbuluk Masar, Pak Kepala Desa utawa Pak Lurah Kepara. Insyaallah iki kepala desa se-Kabupaten Kediri. Insyaallah padha rawuh bengi iki nok. Oh, mbuktekne kerukunan lan manunggale para kepala desa diaturi sugeng lenggah sugeng amirsani. Oh, ngono ya. Ngestake dawuh uga dhateng kantun Forkopincam. Ya, Pak Camat, Pak Gu, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek serta jajarannya. Ya, serta seluruh warga masyarakat di Mbuluk Pasar. Ya, ngono ya yang ora keri yang apa iki uga dirawuhi saka ing Pepadi Kabupaten Kediri. Ngono ya nak. Ya, para pepunden Pepadi saka Kediri ya kepareng rawuh. Nek ora kleru iki ana rawuhe menjenane Bapak Siswantara minangka dadi ketua Pepadi Kediri. Heeh. Pak Gatot barang ya kepareng rawuh lan para kadang-kadang dalang ana ing Kabupaten Kediri nyengkuyung pagelaran bengi iki dalam rangka pelestarian budaya. Ya, saking Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Ya, ngestake dawuh. Wis sing iso tak aturke nok. Ya, sing iso diaturke awake dhewe ora usah kaken sing diaturke kelawan para punden. Yang jelas ucapan terima kasih yang sebanyak-banyaknya dan sebesar-besarnya untuk Dinas Kebudayaan dan Pariwisata so anggota DPRD becik ana ing Provinsi Jawa Timur, becik sing ana pusat, uga sing ana DPRD Kabupaten dan Kota Kediri. Yang sangat mendukung adicara sing kaya ngene, pelestarian budaya, hiburan rakyat, wayang kulit sebagai tontonan tuntunan ingkang kebak marang tatanan. Amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil, nikmal maula nikmal nasib. Wilujeng selamat sedayanipun para warga agung Mbuluk Pasar, Pagu Kediri. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kental gamelane dhewe, Kyai. Sekar madu.
Gusti Allah sesambahanmu ing tenang mung imanku nyuwun Besra ya takon piye saliyane gelar budaya dari Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur bengi iki uga mengeti hari wayang dunia ya hari wayang dunia sing diperingati duk sasi November kepungkur ngono ya uga tepat pada tanggal 9 Desember iki uga peringatan hari anti korupsi sedunia. Ngono ya. Wah, luar biasa ya. Iki uga Desember kuwi ana hari gamelan sedunia, mergo gamelan ya diakoni karo UNESCO. Ngono ya gamelan. Ya, aku arep gelar konser, Nduk. Konser, konser gamelan di bulan Desember kuwi gamelane ora mung sak set kepara gamelan rong set. Rong set. Gamelan rong set dadi enek konser kerawitan, konser tabuhan karya-karya Dwi Jolaras Indonesia. Ngono ana bulan Desember sida to kuwi. Angger enek sing ragati sida. Ngono. Kira-kira mesti gayeng, Nduk. Ya. Konser gamelan rong perangkat, yogane ya rong perangkat, sindene rong perangkatan. Ya. Konser gamelan nganti jam 9:30, wit 7:30 kae dibacutke wayangan. Wah, kira-kira ruwame. Lah pertanyaane sing ragati sapa? Ngono. Aku jane wis ngerti duwe nggon sing bawira, Nduk. Duwe nggon sing bawira, enek nggon sing juwembar sing ombo rasa dadak nata tera panggung ngendi kepuh Kertasana daleme Rama Widodо wih diler rong gamelan rong set no kira-kira apik ning kono. Ngono ya peringatan hari gamelan sedunia. Ngogen petung karo Pak Sarmuji, gen petung karo menjane Cahadi bulan Desember iki kok dienekne kaya ngono-ngono iki mesti gayeng kena. Ngono. Ya ben dipenggalih ya wong iya. Sing diperingati ora mung wayang tok uga gamelane ya diakui karo dunia lumantar UNESCO. Ngono ya. Ya. Ayo ngaturke panglipur. Ya, ngaturke panglipur, Dawuhe panjenengane Bapak Haji Sarmuji, ya. Padha lakone karo sing digelar ana ing Jakarta mung sanggite sing beda. Ngono ya. Semar bangun kayangan, bangun jiwa. Sing dibangun ora mung secara fisik gedung sing agung, gedung sing magrong-magrong ning sing perlu dibangun kuwi jiwane. Bangunlah jiwanya, bangunlah raganya. Dibangun laire luwih dhisik.
Ngono ya nak, ya dibangun batine luwih dhisik lagek laire. Ya. Ya semoga-moga kasembadan. Ya. Yo Mas Andi TB CS. Ya. Ya diaturi tindak panggung. Oh ngono ya. Ya yang apa selampat biasane? Oh ngono ya. Ya, arang-arang lho awake dhewe pentas ana pagu. Arang-arang lho. Nek dhisik kuwi pagu kene iki jajane bapake awake dhewe Ki Haji Sukron Suwanda. Oh ngono Oh iya nek ora ana dawuh saka Pak Sarmuji Cahadi saka Provinsi Jawa Timur awake dhewe tak kira rong sowan ana laladan pagu. Biasane ana pelaman. Ya ana papar, ya ana ing kayen kidul, kayen lor. Lah ya iki sowan pagu. Oh ngono.